dikarep nih Mas. Ayo bos, kita goyang lagi. Sikat. Sak singkat-singkate ceritane. Oh, ngelalekne tetep ora gampang. Ra kaya kowe sing gampang golek liyane. Janjani nanging ora iso duweni. Nganteni nanging kowe malah ngenteni tresno liyane. Dudu aku sing mbok garapne. Udane saya deres ra mandeg-mandeg. Atiku saya telas pas udane teko kowe lunga milih wong sing luwih mulya. Goyang lagi ya, Sasa. Hei, hei, R3 lagi. Bersama GMC Motor. Puasa. Terima kasih. Nova Caca Kilo. R3 ada Mas Kandar, ada Mas Was, Didi Rinadi, juga Bang Eri. Kita goyang lagi ya. Cikido. Sak singkat-singkate ceritane. Oh, ngelaleke tetep ora gampang. Ra kaya kowe sing gampang nelpon liyane. Janjani nanging ora iso duweni. Nganteni nanging kowe malah ngenteni tresno liyane. Dudu aku ternyata sing mbok karepne. Lanjut bos, awere ndi? Rena. Saya ora ding, ngene esek-esek. Ngene lho Mas. Nak lho ilang Mas. Anci-anci endi ki Pak Eko? Tresno liyane. Waduh, anci-anci ucul. Bose. Meneh Mas. Eseke sabar tunda dhisik. Iya. Anci-anci Esek-esek. gua masuk rone sik, Mas. Ngajan